Mas Jiti. Hawane Di. Ayo. Halo ibu-ibu yang ada di dalam, kelihatan? Kelihatan ibu? Spesial buat Karang Taruna Guyub Rukun. Bareng-bareng Singo Budaya.
Adi Subandut. Ayo Mas Yudi. Leklo. Ayo melu perang. Melu dek, teletabis melu teletabis. Ayo Rene. Ayo Mas Gareng. Ayo madep mengarep kok ora kita menghadap ke syuting ya Mas Yudi. Gak mau. Duh, nyapa to? Wis to ayo to melu wae. Ayo, ki kok saya entek ki apa piye ki? Ayo Mas, ayo. Ayo 1 2 8 3 Akari manis kurang manis samyai kula wes yo wes dari kok mikir sing kuno iya ayo lagi ayo Irul kok balik toh kok Irul toh ayo toh Mas Yudi teletabis kok Irul oh teletabis ya oke mungkin ibu bapak-bapak Sinoman mau ikut velocityan bareng gak mau loh kok gak mau ya. ayo icek neh ayo Mas Rilo 1 2 3 dalam Mas neng guri ya iya nyapa ta neng guri jane iki yo akari manis kurang manis samyai kula wis yo wis hang dipikir apa kerasa sudah oh masih isek ayo kakak-kakak cantik ikut velocityan bareng ya gak mau oke akari manis kurang manis samyai kula wes yo wes dari kok mikir sing kuno kari manis kurang manis samyai kula wis yo wis hang dipikir apa kerasa oke permintaan gerike sudah dihaturkan terima kasih iya Besok sore kok velocityan wisan